Kediri. Ngasem Kediri. Ngasem Kediri. Oh mriki mawon nggih. Mriki kalih sinten? Mriki mau kalih anu. Anune sapa? Napa niku kalih Bapak? Oh bapak. Nggih. Oh nggih. Nuwun sewu nduk, daran remene napa? Pecel welut. Pecel welut. Dadi ati. Pak, sindenmu aneh-aneh to panganan. Enak lho Pak, pecel welut. Welut kan nek digoreng ya ngono kae dawa-dawa nganggo sambel dipecel sip rasane. Gue apa tau bathok pecel welut. Wong aku sak tumon-tumon kene pecel tumpang lho, pecel campur welut lho. Pecel welut niku sing pripun? Lah yo kowe nak ngerti yo penak-penak karo masaku. Lho kuwi enak lho. Nduk pecel welut ya, Nduk. Nggih. Bocah iki ngati-ngati. Lah piye to? Bocah iki lak mangan welut ngati-ngati. Welut lunyu. Jenengan Nggih lunyu. seneng sing lunyu apa sing seret? Lunyu. Oh ya wis. Wis aja kuwi gampang meteng bocah iki. Gak kena. Masa samene gak kena kabeh. Gak kena.